Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ala jami'i ni'amihi alladzi anzala alaina bi fadlihil karim. Wa nusalli wa nusallimu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajmain, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Al-ayah julasain al-kurama hadratil afadil al-aiza umana urasul warasatul anbiya suryatan tanfidiyatan nahduh ulama. Khiyaru ummati ulama'uha wa khairu ulamaiha ruhama'uha. Estu kiai guru rinten dalu beber ilmu sesepuh pini sepuh haji sepuh kasuhan ingkang ngrawuh para pengasuh ingkang lebdo ing kaweruh semburipun luwih ampuh. Wa fil muqaddimah Romo Kiai Afif Muslim, Romo Kiai Safwan, Romo Kiai Humaidi, kadaipun kiai-kiai ingkang sedaya mboten kaabsen siji-siji, mboten kirangken pun hormat bekti dhateng sedaya para kiai ingkang rinten ratri kula wentasan telu mantar kitab suci. Estu kula pundi kula hormati, kula bekteni, kula derengi ingkang minulya pangemban-pangembating praja pamangku negari satranipun bangsa telatah desa Sinanggul Cer Sekacer. Desa kok Cer Sekacer Ya Allah, petinggi Bapak Lurah anak soleh. Matur nuwun. Kanthi intin pangestu beber ilmu niki dalu kanthi lenggah derajat pangkat sedayanipun perangkat ngejak datang rakyat masyarakat umat menuju jalan selamat dunya akhirat. Allahumma. Saking keamanan Forkompinsa Kecamatan Longgo Babinsa Babin Kantipmas dibantu pasukan kula banser ban rodo ser muter melayu buanter disi 2 liter opane rokok 2 ler. Wong dibel kon jemput kok makarepe dhewe cah kuwi. Tetunggul panitia Pak Kiai Ali Ahwan, sedaya pengurus, sedaya takmir, sedaya panitia. Manunggal cipta rasa pikiran tenaga, bondo priya 12 meter panggung mbok tata, snack mbok dumno, dos pressing mbok entokno, ngundang Joko goro-goro kabeh kira-kira enteh pira. Muga-muga sedekah ora limpah ning malah saya tambah bakoh iso do umrah. Kanggo mauludan, kanggo pengajian, kanggo bebering Quran, semakin banyak yang terbuang, semakin banyak yang akan datang. Muga-muga kabeh rizkine do gampang, uripe do tenang, angsuran-angsuran iso nyaur. Muga-muga utange lunas, awake waras, sugih beras, bekakas akas, manuk giras. Ngenteni kok nek ra teko-teko ki ana apa? Macet mlonggo. Lah dalah iki arep dina apa kok malah macet kaya ngene ya. Juru-jurune ana dos pres barang to. Dateng para jamaah. Monggo nata manah lisan ngucap bismillah man hijratan walau khutwatan barokah
sapa sing gelem hijrah pindah senajan sak jangkah bakal entuk barokah. Jenengan metu teko ngomah lisan mengucap bismillah, sukumu mbok gawe jangkah metu teko ngomah selangkah demi selangkah, terus jenengan lenggah mirengno ceramah ngrungokno mauidhah hasanah dosane di ngapura sakderenge jangkah metu ngomah. Man ing taqala liya ta'alama ghufira lahu qabla ayakhtua man talabal ilma kana kafaratan lima mandu. Sapa sing mangkat ngaji ana kafaroh panglebur dosa, nembe jangkah teko griya dosane di ngapura. Lah kula numpak montor saubengane rodo dosa kula jenengan di ngapura. Allahumma mentarokal dzunub rika qalbuhu. Wong sing ninggal dosa ngelongi duraka tobat sangka maksiat nipisno ati gampang nampa nasihat. Ana pengajian gelem teko rada telat entenono mlebu kuping tengen tutupi kuping kiwa mengko ngentenono gara go niku golek ana ra kuwi rasa. Ayo saiki do golek rasa. Rasa salah dadi genah, rasa lali dadi eling, rasa maksiat dadi tobat, rasa keminter dadi bener. Goleki rasa tentrem, rasa adem, rasa ayem, sing rawuhna tentrem, sing teko adem, sinanggul ayem tentrem. Allahumma geger pati 250% sudewa ben kono, sing penting tentrem desa mlangga. Allahumma niki monggo Pak ya Allah mentaraka dzunub, monggo pelan-pelan longi kesalahan kula panjenengan. Innal quluba tamutu wa tahya. Iki dina akeh ati sing mati. Wis angel dikandani atose watu kena banyu legok yuk ning atose ati iki dina. Muga-muga lek ndang urip ibadahi dadi tertib. Allahumma fa idza hiya matat fa ahmiluha bil faraidi. Nek kira-kira ati menika nembe mati, ayo pasrahno, dipeksa digulawentah pasrahno kelawan nglakoni perkara-perkara sing fardhu dipeksa. Tolabul ilmi faridotun, golek ilmu ki fardu dipeksa. Subuh niku fardu dipek. Niki dina malaikat nyindir datang kita, alaman taraka faraidallah faqad kharaja min rahmatihi. Eling-eling sapa-sapa sing wani ninggal kefarduan kewajiban perintah pangeran, berarti wong iki wis mani metu saka rahmati pangeran, dikai kesempatan umur panjang. Ora tambah iman tambah saya malah saya edan kei panjang yuswa. Iki dina isine duraka, kei panenan werna-werna, pangkatmu luhur, derajatmu mulya, sawah amba tukul werna-werna dadi arta bangun griya. Ning kenang apa kowe dolirwa kewajiban ora mbok tindakno, panen zakat ora ngetokno, sugih bondo kaji umroh gak lunga, ora tau korban mau ngenteni dum-duman korbane tangga. Ramadan son pisan kon poso kok ya ora poso, melu bodho takbiran ngubeng desa. Anur masjid apik kaya ngono sing ngandan dipolno kuwi ora mara, malah takok kae sing ngandan. Wong ya teko. Mung seremonial rame-ramean gonta-ganti kiai pengajian ning ora ana perubahan, kowe montrak-mantuk ning ora kepethuk. Nggih ora kepanggih mbludak pengunjunge muncrat idune kiyaine, lebar pengajian ora ana buktine. Wis bablas saben dina tak kandhani pirengno pira suwene wong urip ning alam donya, esuk awan sore lan bengi monggo ngaji nderek kiai. Saben dina tak kandhani pirengno mindak becik wong urip ning alam donya, rukun Islam 5 warnane, pengajian aja ditinggalke. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu
lattaba'tum syaitana illa qalila. Sing muni Allah umroh. Kowe ora muni kok mak lambimu ora obah tak delok meneng wae kok. Malah mlongo tok kok. Manuk gagak notoli uceng kowe ndangak suwe-suwe kemeng. Ha kene menteng kono menteleng kok. Wong kono kok malah ngowoh to Tun mikir apa? Ya Allah mak Tun kok ya pas jenengku lho ya Allah Gusti. Semangat ya Tun. Baleni sing maca Quran karo sing muni Allah ganjarane padha Allahumma. Iki langsung panas wis kadung wengi kok Kang. Wa qatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsaka wa arridil mu'minin. Orang mah itu yang berarti amuk kowe kok. Walaula fadlullah, jikalau seandainya ora ana fadhole Allah ning kono tafsire inzalil Quran, umpama ora ana temuruni Al-Qur'an, peranatan aturan tatanan kehidupan wong Islam iman ngene. Ya Allah kanggo sira kabeh wa bi rahmatihi lan umpama ora temurun rahmat aibi sati Muhammad, umpama ora ana lahir Kanjeng Nabi Muhammad lattaba'tum syaitan, yektine kabeh dadi anak buah setan, manut setan illa qalila. Iki dinono Quran mung gawe pajangan anake wong Islam ora iso maca Quran, debu kandelira karwang. Quran ning dhuwur lemari gak dicekel babar pisan. Esuk suryawan bengi mung HP, Facebookan. Anak cilik makne kakan gawean supaya meneng kae HP gim-giman. SMP saiki ngerti jaran-jaranan, SMA doyang-yangan sing pakane IJW anggolek rondo pegotan. Nggih mboten? Esuk WA awan, WA bengi, mapan turu, tangi turu, ngisi. Mbok ayu kaya apa? Kowe nek pas ngeden selfie yo. Elek-elek Sri. Wegel aku rasake kok. Sing ana Quran akeh wong edan tembunge anggere edan penting dandan. Sing bengkong gawe omah gedhong, Durujana saya ndadra begal tan sondrugal, maling matane milang-miling, copet delalah nyawane awet. Iki dinono Quran wis ora kanut pranatan. Ono Kanjeng Nabi Muhammad nyatane akeh sing do maksiat tembunge nekat bisa berkat, akeh laknat akeh pengkhianat, menungso ora padha gelem nglakoni tobat sing digedhek-gedhekne nglakoni mak. Witono Kanjeng Nabi Muhammad, ya Allah illa qalila, hanya sedikit wong mlonggo sinanggo cer sekacer. Ya Allah ayo ben urip iki dadi bener serka. Amin Allahumma. Wa qatil fi sabilillah. Rungok gini iki. Ayo perang. Iki dipaham tafsire, Pak. Ora tau ngaji Quran, ora tau memahami tafsir Quran, ngrembengok perang mboten niku maksude. Ten mriku tafsire. Ayo perang ai aulia syaiton. Sing kedah kula jenengan perang niku sinten? Ratuning setan. Al mujahidu man jahada nafsahu. Wong sing dari perang merangi hawa nafsu mantarok niki. Ya Allah Gusti. Ya Allah la tadkhulul malaikata baitan fiha ijih ono asune kibria sombong gumedhi kumethak kementhus kemuji sok suci rumangsa swarga sing nyekel kunci deknene. La ilaha illallah. Seneng golek eleki wong liya awake dhewe bosok kakean. Astagfirullah. Ayo Pak ya Allah, wajahadu ayo diperangi awake dhewe-dhewe. Lah iki dina Masya Allah idda aidi, Masya Allah istaghaltum an uyubi ghairikum wa taraktum niki lho.
senengane ketungkul sibuk golek salahe wong liya ning awake dhewe basa ora krasa layang durila suwarikum ning ilah kulubikum Pak pangkat namung titipan bondo namung sambiran pira suwene petinggi 6 tahun tambah loro 8 tahun ping pindho 16 tahun akhir ya tetep pensiun pangkat paling dhuwur almarhum lho nggih napa mboten mboten enten menungso sempurna sithik keluwihan kathah kekurangan la haula wala quwata illa billahil aliyil. Wong presiden ya butuh menteri, Pak gubernur butuh bupati, Pak bupati butuh camat, Pak lurah petinggi butuh RT, kiai butuh santri, santri ya butuh kiai. Pengajian rame ana kiyaine gayeng, kiai pidato dhewe ora ana pengunjunge. Aku iki kiai gendeng. Lho nggih napa mboten? Ayo saiki bareng-bareng si kajer sinanggul muga-muga niki mlonggo tambah mulya Allahumma monggo niki Pak ya Allah ana Quran nggo pranatan aturan tatanan wayah magrib HP disalehke Qurane dingeti lah kula mboten saged maca ya ora usah mbok waca sing penting dingeti. Ora kober yai ora kober cekel Qurane usapi ambuk balekno neh ngambung Quran ora tau maca Quran ora tau ngerti Quran ora tau kok kepengin ning kuber entuk syafaat Quran ya ora iso to Bu Ibu. Kalau kita membaca Al-Quran hati kita jadi tenang. Anak-anak kita sekarang ayo ngaji di pondokan. Hati-hati ini zaman sudah zaman edan. Sudah zaman edan. Awal lagi tidak mau ngaji. Ini zaman sekarang Quran kalah dengan tektokan. Gara-gara sempat minuman dia jalan. Hop. Ngeslot ngremi judi cah saiki mbok ngantek wong tuane muncrat idune lek wiridan ngosar sirahe anake do ngombe gak sida kowe munggah swarga Pakde wis nggo bancik ndasmu ning neraka karo anakmu le bocah BMD bule mung ndase semiran ndase kok astagfirullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Pelan-pelan kula panjenengan muhasabah mauludan wis pirang-pirang dina kiai gonta-ganti niki pungkasan kok, Guys. Sorry. Kiyaine gaul kok, Pak. Kini ora tak panas ya Allah Gusti jagat dewa jagat araftumullah walam ta'udu haqqahu ngakuni makrifat datang Allah ning ora gelem nglakoni hak Gusti ya Allah qara'tumul kitab Quran bendina ya maca Quran ning ora padha kelakuan isine Quran idza itu muhabbar rasul wa taraktu min athari wa sunnatihi ngaku cinta rasul seneng Kanjeng Nabi ning ora gelem nglakoni tindak lampah sunahe Kanjeng Nabi wedi neraka mesti nglakoni dosa pengin swarga ora gelem ngambah dalan nuju nang swarga iki kuwi ngapusi setan ora percaya ya Allah bagus kaya ngene ayu kaya ngene besok diodel-odel sing gak dikecek malaikat apa ora jasmani pakan sekolah lawuh sayur rohani pakan pengendikan dawuh pitutur jasmani kurang mangan gering kuru rohani kurang mangan sok keliru ayo ngaji golek ngilmu jasmani kedadan saking saripati bumi rasa nek dipakani paweton bumi sego nasi kuluban sambal terasi tambah rokok kei kopi ora mbok gawekno iki di tambah rasa iki jasmani tapi roh hati roh niki kedadan saka langit sing iso makani roh ati kula njenengan ku ya kudu perkara sing turun teko langit apa rupane Al-Qur'an sing diturunake dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam disampaikan dhateng para kiai-kiai minangka warisan kula njenengan mentelengi nekani pengaosan si kacer karo kiai ora bos nekani pengajian ya ora apa-apa ayo ngaji ning pengajian mirengke waosan Quran kanggo tamba dandani iman supaya ne uripe selamat aman ayo ngaji ning pengajian
Solawate jo ketinggalan kanggo golek ing pitulungan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Iyo ngaji, iyo ngaji, iyo ngaji karo kiai wah mesti mengko didongani. Iyo ngaji, iyo ngaji, iyo ngaji ning desa Sikacer. Muga-muga imane tambah bener. Amin. Tambah bener. Amin. Sikacer bener. Amin. Tambah bener. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Yo ngaji, yo ngaji, yo ngaji. Abah Kiai. Mesti yo ngaji, yo ngaji, yo ngaji. Desa Sikacer. Sikacer bener. Kawure bener. Sikacer tambah bener. Sikacer tambah bener. Tambah bener. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Lah kalau sing dingkur orang balik kok. Kan ngene iki makin dalam buar getak mencolot iki. Pemanasan sik iki kok. Ngaji ngene kok sing ngantuk ya kebangetan lara cah iki. Sallallahu Muhammad. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wa rasulihi wa aqama salata wa ata zakata. Wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah wa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Yuk iki makmurno masjid. Mi ono. Buka sithik. Salah ra sombong-sombong arep kiai sithik. Lho penting niki. Aja dadi alasan duwe anak cilik ora ngaji ngeloni ngondak nangis aja. Aja alasan ora pengajian gara-gara anake cah cilik pengajian kudu mbok gawa. Dijak senajan bocah iki ora paham, entuk sawab barokah pengajian insyaallah dadi anak soleh-solehah Allahumma. Angger ngaji anake dijak nangis mi ana. Meneng-meneng opakane meneng kok. Buka sithik. Lanjut. Oke, baik. Yuk makmurno masjid. Wong sing bukaan sithik. Kancing iki buka meneng tok. Mbok malah mbok cingiti dak iki lho. Ah niki. Ya Allah al muadzinu hajibullah wong sing bagian adzan, nuwun sewu para takmir iki. Wong sing bagian adzan hajibullah taala yu'tihi bikuli adanin sawaba alfi nabiyin. Wong sing adzan penjaga pintu lawang Gusti Allah. Saan dan sewisan ganjarane padha ganjarane nabi 1000. Wong nabi siji wis swarga meneh kok nabi 1000 mbahne swarga sebekan adzan kupingmu rungok. On. Ya ya kok mulai sing gawe ya iki. Iki sing gawe kowe keri iki. Lho ki penting bekas iki kok. Al imamu wazirullah, imam-imam patihe Gusti Allah. Yukti niki bikuli salatin ngimangi sepisan sawaba alfi sadiqin ganjarane padha karo 1000 wong bener jujur. Iki dina golek wong jujur siji kangelan, wong jujur ajur, sing ora jujur malah makmur. Kabeh menungso pengine do manggon ning dhuwur,
nek wis manggon ning dhuwur lali syukur, rakyate diwangi babak belur do tawur, padahal nek ora nyambut gawe ya ora iso rungokno wong sinang ora usah tawur. Ya Allah Gusti, imam-imam, pemimpin-pemimpin niki mengki pelan-pelan ya Allah jejagongan kula jenengan sakle wis mauludan pirang-pirang selawat ora melarat dunia akhirat, selawat awak sehat asam urat minggat darah tinggi mari seneng Kanjeng Nabi swargi. Allahumma sepiro dhuwur derajatmu ning swarga, sepiro oleh maca selawat ngarca wada. Selawat niki Masya Allah. Kok wong kok pengen munggah derajat maca selawat, wong sing pengen munggah derajat mlebu masjid salat. Wong sing akeh sujute, wong sing luhur derajate. Allahumma al-alimu wakilullah, kiai. Al-alim, kiai niki wakili Allah. Bikuli hadisin nurun, setiap ucapan lampu, Pak. Pepadang iki lek saiki masjide gede, nganggo listrik. Zaman biyen geladak tinggi ya Allah, kayu kebak tinggi, durung ana listrik, listir onsor ufli. Dicara kene apa? Ufli. Lho karo kiai kan fasih ta, Kang. Aku kelingan zaman cilikanku sendir lengo potra, uplik kok kening meja. Walah ya Allah, irung ati kireng-ireng karang bapak tabah bakas robi, tandu matu rondo maru, babi turu ngono kae. Kiai-kiaimu ya Allah. Kataballahu bi kulli hadisin ibadata albisanatin, saucapan kiai berdakwah ceramah. Masya Allah, kiai-kiai sing bagian kadroh kowe, sing bagian tahlil kowe, sing bagian mauidhah kowe, sak kata sak ucapan ngibadah 1000 tahun. Masya Allah, kiaimu gurumu sing beber ilmu angel nek durung ketemu, tapi wis ketemu bakal maju entuk pangestu. Iki tawon-tawon ben cilik-cilik ireng-ireng ning ana madu, mergo iki dina akeh tawon ndas ngangung-ngangung ora ana madu deh. Sing dintupi ndas wae kok, Kang. Sing didoktrin kok utek, la ilaha illallah. Delok kiai-kiaimu lho ireng-ireng, la ilaha illallah. Aja ndelok sarunge, penting jerone. Maksudnya ilmune ngono lho, yuk. Jika maju rupane ilmu ya mbok hormati karo tawone to ya guru kiaimu ki lho yuk. Mung karing jika maju lha kok ya ngorak-ngarik tawon, ngepruki tawon, ngobong tawon iki nek tawon ngalah, suwe-suwe ngaleh terus ngamuk remuk kok kan. Sallallahu Muhammad. La ilaha illallah, iki dina buta mimba manjaladara. Jamu sekali mosodo digondol buta, tombak kala welang ilang payung tunggul naga sirna. Mergo iki dina akeh buta mimba manjaladara, lawaran wujud buta gagat Antasena prata ndas bangka. Mula buta saiki kudu mimba dadi Krisna. Lha jebule kok ya palsu buta saiki niku. Krisna saiki malah ya Allah jebule jerone buta. Astagfirullah. Susu diterkirene. Wong kon ngemik kono malah terkirene cah iki. Wis ana kopi awit ora kene terterno to ya. Nanti kopi kene salah apa kene pindah kene. Wah, susune sak ndek meni. Mesti gelase ngono lho yo. Matur nuwun, muga-muga umroh kabeh ya Allah. Nggih, susune semene. Wah. Aku nek ora susu ya wane ngantuk aku. Amburine kopi biar bar ngombe kopi melek, ngombe susu turu. Melek turu. Kembali ke lab. Monggo niki pelan-pelan ya Allah. Kiyaine, imame sing baganan dan sing makmur nggih nyuwun sewu. Lah kula jenenge entuk apa al muta'allimuna, wong sing mangkat ngaji minar rijal wa nisa, lanang wedok sing mangkat ngaji mlebu masjid niku ya Allah qadimullah, pembantune Allah. Wong pembantune bupati resik-resik omahe bupati iso mlebu kamare bupati njajal kasure bupati. Lah pembantune Gusti Allah dilebokno swarganipun Allah. Amin Allahumma. Fama jazaohum ora ana piwales sing pantes ilal jannah. Wong sing mangkat ngaji mlebu masjid derek dawuh kiai ora ana pantes panganggonane ya Allah kejaba swarga kon mleboni. Allahumma
ayo makmurno Pak masjide makmurno desa kok ana sembahyang innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wong sing iman percaya dhateng Allah lan utusanipun Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha waktan bata waktin isu awan sore dalu aja garing lisanmu sewaktu-waktu nyawa metu lunyu kalikan di kalimah iku sing dadekno swarga mlebu la ilaha summa lam yartabu wong iman aja mamang wong kowe sembayang uripmu tenang rezekimu gampang uripmu tenang ora duwe utang Allahumma wis salat awakmu sehat asam urat minggat selamat dunia akhirat Allahumma kowe mlebu masjid setan ora wani iki setan ra wani ndulit kowe maca Quran setan gak doyan mangan kowe dzikir setan ora wani mampir Allahumma ayo Pak ya Allah jadu bi amwalim ayo berjuang kelan harta benda man adoma maulidin nabi faqad ahyal islam sapa sing urunan kanggo mauludan berarti ngurip-urip agama Islam al ilmu hayatul islam wa imadul iman ilmu pengetahuan pengajian uripe Islam jagai iman wong Islam ora gelem pengajian iman tumbang ambingake dening ombak ing zaman sing wis saya edan kemaksiatan kemungkaran kejahatan perzinaan berkembang pesat terang-terangan ora jok ora perawan tuwek ora ketinggalan sandal teklek ning krikilan tuwek-tuwek ije petak ya Allah Gusti iki ana Quran ya Allah wajahadu bi amwalihim wa anfusihim ayo saiki berjuang awake dhewe-dhewe ya Allah awak iki wis kagang dosa sembrono pepeka saben dina nyuwun ngapura nyuwun suda menawi panjenengan boten ngapura nyuda kapitunan rugi tuna kita sedaya ayo mesakno dolim lerenono muga-muga husnul khatimah dosane di ngapura Allahumma bukan harta melimpah bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan takwa iman sejati cantik pun perlu berhias untuk gairah cinta aku sing nyanyi ku semelu mangap-mangap kowe to yo. Ya Allah Gusti. Ora njabane ayu pira suwene, cenom rupane ayu sae seman 50.000 ngenteni ana tuamu kempong pira ora payu. Mesem guyu dianggap nesu mergo wis ora duwe untu. Nggih mboten? Bagus mualah ora kudu mbangir pesek ora apa-apa kresek-kresek godhong jati, pesek-pesek menarik hati. Ya Allah Gusti, monggo pelan-pelan mukasaban deloki awake dhewe-dhewe. Mugi-mugi kanthi pengajian iki piweling dateng kula panjenengan ayo tambah yuswa kudu berupa perubahan. Khalaqallahu taala al umura li ta'budillah li tanaumi. Gusti Allah ngai panjang yuswa ibadah mring Gusti Makawasa tambah umur ayu sing teratur makmur nganti besok ning alam kubur wong sinanggul. Iki aja mung gawe leleyangan nek nikmatan rusak mung perkara telu siji kakan omongan loro pakan kakan pakanan telu kakan ngantukan ngaji esuk jari sibuk ngaji bengi jari isine mau ngomong kesel turu tak ngentut mangan bar mangan ngentut mangan meneh bar mangan turu ngentut mangan meneh bar mangan ngomong kesel mangan turu ngentut mangan meneh. Astagfirullahaladzim. Yuk dandang gula, ndang tobaton, ndang tawajuan, ndang beato. Umur wis saya tuwa kari ngenteni metune nyawa. Kok ije seneng sinom parijata. Bangserku pancen nom-nom rasa-rasa. Seminggu ping 4 ije iso pancen nom rasa. Mbah jenengan ki wis tuwa, 4 minggu sepisan wis ora iso.
rojak cingur dicampuri jambak tambah umur sregep nih. Ya Allah Gusti, nyambut gawe sak wareke, kumpul bojo sak jeblose, jagong sak lempoe, udut ngati ngopo nglambe, salat ku lho pira suwene kok ya werna-werna wae alesane tong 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 jari kurang seru, ana kentong malah mapan. Wong sing muni ya kowe dhewe. Ya Allah Gusti, golek duit direwangi stres, entuk duit nggo jalan-jalan jare nggo ngilangi stres, duit entek strese balik meneh. Nggih napa mboten? Ayo nek pengen tenang sembayang. Ya Allah Gusti, ning omah kowe wegah nganggur dundur-undur, petani do lali, pedagang ngarang kadang, sopir kocar-kacir, pegawe do karepe. Ya Allah Gusti, kembang rawe Mas dadoske. Ayo le. Ngawur tak kaboe. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Qad khalat min qabli rasul afa immata aw kutilang qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala akibaihi falan yadurullaha syai'a. Wa ma Muhammadun ora ana Kanjeng Nabi Muhammad illa rasul kejaba utusanipun Gusti. Laisa aba akadin tafsire dudu bapake sapa-sapa. Kanjeng Nabi utusanipun Allah. Bener nggih? Niki kula ya Allah dudu Zaid bin Muhammad mboten. Zaid bin Harisah niku ning mung anak kupon ora kena disenderno. Mboten bapake sapa-sapa. Kanjeng Nabi utusanipun Allah, Rasul sadurunge Nabi Adam, nabi-nabi pirang-pirang sadurunge kathah. Sadurunge Kanjeng Muhammad, afa immata jikalau seandainya Kanjeng Muhammad sedo au kutilau tau dibunuh dipateni ing kolabtum al aqab kau akan berpaling ke belakang murtad ora iman nang Kanjeng Muhammad wa mayang qalib ala akibahi fala yadurullahu syai'a sing sapa wong berpaling ke belakang murtad ora iman nang Kanjeng Muhammad Gusti Allah ora mbahayani mandurati umpama ora iman Gusti Allah ora patheken iman kabeh Gusti Allah ya ora gudiken kowe mauludan ya karepmu ora mauludan ki ya matamu. Mulai panas kita wisan iki. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki monggo ya Allah. Wa sayajzillahu syakirin. Gusti Allah bakal males wong sing syukur. Mula syukur niki penting. Awalu man yud'ah ilal jannah yaumal qiyamah. Pertama kali besok sing diundang dening swarga dina kiamat alladzina yahmadunallah fi sarra'i wal dharra. Wong sing podo syukur nang Gusti Allah dalam keadaan lapang bunga rupek susah tetep alhamdulillah. Nyun sewu. Ora kabeh urip ning donya niku duwe iman, ora kabeh iman nang Islam, ora kabeh wong Islam gelem mauludan. Nggih mboten? Mula kok ning jero ati kene iki kul bi fadlillahi bi rahmati bi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajmaun. Ning gone ati kene iki kok ana rasa seneng kelawan kitab suci, ana rasa seneng kelawan Kanjeng Nabi dibanding donya saisi sing mbok klumpuk-klumpukno ora bakal iso bandingi. Ning jero kene iki ana seneng kelawan Kanjeng Nabi. Masyaallah man adama maulidin nabi la yakhruju minad dunya illa bil iman. Sapa sing mauludan ora bakal mati kejaba matine nggawa iman. Allahumma ya Muhammad la yusalli alaika ahadun illa salasabuna alfa malakin kula Jibril saksi Kanjeng Nabi mboten wonten salah setunggal umat panjenengan asraqol selawat ngadeg hormat yosan panjenengan sinten sing maca selawat kula seksi Jibril langit bumi 70.000 malaikat kula nyekseni Kanjeng Nabi ndongake marang wong iki kamangka man salat alahil malaikat kana min ahlil jannah. Nek ana menungso kok malaikat ndongakno iki berarti menungso sing haram jasate mlebu neraka wajib ketemu Kanjeng Nabi diunggahno swarga. Allahumma wis pokoke sing kathah le salat umbah-umbah selawat nyapu omah selawat nggih kok nggih
Hormati bocah solawat lumah-lumah. Iki solawat sing kathah salat ngibadah tanpa hisab. Ya Allah, salat didelok hisabane iki genah apa ora wudune, lan sak panunggalane wong zakat iki ikhlas apa ora, wong poso genah apa ora. Tapi sing jenenge solawat kliru gak dosa. Niki rungokno. Iki sing jenenge solawat lagu apa wae los ndelok panggonan. Ngono lho. Ya solawatan lagu dangdut ora apa-apa ning dalan, ora ning jero masjid dudu meh sembarang entuk. Solawatan lagu dangdut entuk ora apa-apa. Ya ndelok panggonan to, Guys. Ora dome selawat entuk la dalah asroko ning masjid lagu di kopi dangdut. Ya Nabi salamun alaik. Ya Rabbi asasani wa taraji. Atwatanya cia malah ngerap ning masjid. Ya ora ngono to, Guys. Ya delok-delok panggonan sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ikhlas ora ikhlas dawa cendak sing jeneng maca salat lagu apa wae langsung entuk ganjaran. Allahumma ayo maca sholawat yo mas yo sholawat Nabi Muhammad arino lan wengi ojo do kendat Allahumma rungokno niki ya Allah sapa maca sholawat yo mas yo bakal pikantuk syafaat pitulungan besok dina kiamat selamat gocoking malaikat. Allahumma ya Allah, kula sing dosa, muga pura nang ngapura, kula kapok kula. Ya Allah. Kula menjenti panganjaran, kula katut tetep setan, mugi paring kesempatan. Ya Allah, Gusti Kanjeng Nabi, kula niku ngong abdi, panjenengan pitulungi. Iku kentongan kula namung nyuwun pitulungan selamat sowan pangeran. Tanpa pitulungan Kanjeng Nabi dadi apa? Allah menurunkan seorang bayi, melahirkan seorang bayi ke muka bumi yang akan menyinari dunia seisi, pembawa rahmatan lil alamin. Dinten Isnin 12 Rabiul Awal cara mlangga 12 Maulud taune taun apa sebab iso diarani taun gajah? Jawab. Mergo ari kula jaman semono ana raja gagah nanging sipate serakah teko Yaman jenenge Raja Abrahah dene arep ngorak-ngarik ngebrokno Ka'bah nanging delalah durung nganti iso nyedhaki Ka'bah Raja Abrahah dikroyok dening manuk ababil sing jumlahe kathah tur mbrak njiko mawa teko neraka panas mongah-mongah uncana Raja Abrahah mudyan gelasa. Tak ini aku ora ngombe kok, Guys. Karepe nggo nyelak ngombe ngono lho maksude. Pun ngantuk napa derek? Yuk ngantuk yuk. Engko gara-gara Slendro Songo dibawani, Guys. Ya Allah, kelingan zaman semono. Nalika Oke, Besti. Lanjut. Oke, baik. Nalika Masjid Agung Demak Bintoro Kanjeng Sunan Kalijaga niki masjid wis didadekno zaman semono Islam guru iso katampa zamane Hindu tasih Buddha iki kentongan tang-tong tetep kotong dangdeng ijeh sedeng ning ora ana sing mara akhire kerawitan ditata. Iki karepe napa? Ya Allah, Kanjeng Sunan Kalijaga nganggo seni budaya lumantar para wali songo supaya manjingno agama ora agama kocar-kacir ben urip ki ora kocar-kacir akal mikir ati dikir zaman semono. Ya Allah, akhire kerawitan ditata ning nggone Srambi, Pak. Serambi masjid ditata kerawitan kanggo nguculi keruwetan. Iki jenenge kerawitan nguculi keruwetan. Rungokno niki. Iki asal usule, Guys. Iki Masya Allah kerawitan nguculi keruwetan zaman jahiliyah biyen luwih gampang tinimbang jahiliyah saiki. Biyen jahiliyah asli
dikandani kiai ora tau mbantah tetep dilakoni senajan ra cetha anggar teko muni ya hayu ya qayyum gak iso ya kayuku ya kayumu ya tetep mandi. Lah wong saiki ngerti ning ora nglakoni jahiliyah kaya saiki ya Allah zaman jahiliyah modern sok tembung basa Arab mudirun artine peteng butek ngeres. Ki zaman peteng, zaman butek, zaman ngeres. Masa kini miskinun, miskin siji, masa kini birang-birang wong miskin. Bukan miskin harta benda, miskin iman, Pak. Miskin pengetahuan. Ya Allah Gusti, kandhane saiki jahiliyah saiki angel dikandani, wong ngerti, dikandani ngerti. Ora gelem lakoni wong bener saiki ora. Ya Allah Gusti, diincer sikacer, angel golek wong bener, wong saiki wong pinter ora bener, ora kidul deloken bumine keder, bumi keder dadine horeg menungso dadi padha umek sing dhuwur mangan wareg sing ngisor kelepek-kelepek. Wong tuwa saiki wis do ampek, ambekane do sesek, mikir ki anake do koplo congyang whisky esmoni diudek-udek ngantek keletrek-keletrek. Anake wedok saiki do ndablek-ndablek, pecicilane ora mandek-mandek, senengane ki nek dimek-mek. Lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane nek, jebul jero ana jabang bayi saulek-ulek. Mbuh sapa sing utek-utek goro? Durung. Ya Allah Gusti, cer sikacer matamu cer. Olahe cahku kok dolanan kaya ngono, cer wacune cer. Cer wacune cer. Ora bener ki cer. Tangane buta diteklebokke kono kok cah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mula dikencer nek wis kencer si kacer bener. Masuk. Oke, baik. Niki monggo kula jenengan Pak ya Allah Gusti. Bareng kerawitan ditata tutuk kempul. Ayo iki ana kempul, ayo padha kumpul. Iki dumoro kabeh pengen delok wayang malah ya Allah. Sembayang ki apa urung ngerti kek ana kaya ngono. Akhire do bondong-bondong padha kumpul. Iki lho para santri njaga ning gone nglawangan. Iki ora entuk mlebu ndelok wayang, syaratnya kudu bayar karcis, dudu duit, dudu uang. Karcis maca syahadah asyhadu alla ilaha illallah. Akhirnya wong-wong do maca syahadat lewat gapura saka lafal ghafara. Mulai dina iki dosamu di ngapura Hindu Buddha Jawa. Saiki kowe bareng maca syahadat Islam kowe mlebu dosamu dina iki suci wis di ngapura. Iki bocah blandang deprok ning gone Serambi lho sadurunge ndelok wayang iya saiki wis dhisik ngarepan Masjid Agung Demak Bintoro ngen kula niku mbiyen mriku ngarepe sing museum niku enten blumbange. Akhirnya tojak wiso, ayo do wiso ben adem, raine diraupi. Nek wis diraupi, ayo kupinge barang tangane dikumbah ben resik, tangane dikumbah. Rambutnya barang dikopohi ben adem, kupinge barang diusapi, sikile diwisoi mbiyen dereng enten jenenge wundu, wiso sik. Bareng wis bar wiso resik raup adem kopoh-kopoh, langsung diprok ndelok wayang. Lho wayang niki dereng dimulai, enten ritual upacara dhisik. Ayo saiki ritual upacara baris madhep ngulon sedakep jenenge sembahyang nyembahyang widiwasa dereng salat. Ngadep sembahyang jengking ngambung jubin iki lebar delok wayang kempul ayo padha kumpul wong adol minyak iso melu mambu wangi kumpul karo wong tukang nguras WC melu mambu THI kumpul kiai sing diwaca kitab suci selawat Nabi gondo wangi ketemune Kanjeng Nabi mlebete suwargi kumpul tukang ngeslot remi judi senajan remi lu delok tok yai ndelalah ana grebek polisi katut kecrek mlebu buwi ya apa ora Kang Pardi. Nah wis kumpul tabuh gong-gong niku artine jagong. Ayo saiki padha jagong. Sing dijagong napa niki jenenge saron, barang sak kloron. Apa rupane Quran hadis niku pakem. Kiai mubalek apa wae iki kudu rong perkara diomongno. Ana kiai ora ngomong Quran, ana kiai ora ngomong hadis. Dasar ngimpi bar sampean Kang. Iki saron barang saklonon Quran hadis iki kula beber Quran kula ngomongno hadis mboten badhe cetha Quran hadis niki mengki bakal ana lagu macapat wacanen perkara papat Quran hadis ijma qiyas ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah nahdlatul surasaning saron tutu enji ro lo
neng nong nang nang dang apa karepe neng ayo meneng tafakur mikir oh iya pancen kapara nyata sing diomongno aku wis tuwa kakang dosa sembrono pepeko rambutku saya putih wayahe mulih untu ompong wayahe ngerong pipi iso cedak bolongan siut mung karintut watuk kejar nguyuh beser mbah sampean meneng niku tafakur mikir ya Allah gedang godhonge wong pirang-pirang isoran la ilaha illallah. Jenengan mikir ngeten iki godhong semene akeh wit siji pira jumlahe Gusti Allah ngerti niki disoteng kabeh karo malaikat ya Allah sing entuk senek loro sapa ngono ku ya ketok kok kowe tumindak apik Gusti Allah nglirik tumindak leku Gusti Allah pirsa kowe ning kantor Gusti Allah kontrol nganggo R iki ning kantor Gusti Allah kontrol ning pasar ora samar ning kebun ragumun ning disangan paren itu mati listrik mati bengi-bengi semut ireng cilik ngisor tumpukan dami Gusti Allah ngerti meneh kula panjenengan menungso bentuke gedhe ngeten pakanan ora mung sego ora mung janganan semen doyan aspal duyup sisan besok ana pitakonan ana lanjratan astagfirullah nek kula jenengan gelem neng supaya atine dadi bening alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah la ilaha Dikir ora bakal kocar kacir iso dadi bening mergo kowe dikir nang kudu menang saka pangriduning setan bendina turu apa ora kesel bendina gledak apa ora pegel ayo perang sekali-sekali mentelengi kiai senek dikeki ora ngurus ngamplepi urusane panitia kuwi kok ya moh dugi kudu menang saka pangriduning setan nong temunung donyamu mulya temunung akhiratmu swarga ndang tak ndang gur ayo lendang jegur urip ora tau mlebu masjid mati kok gawa ning masjid-masjide ngamuk masjide wong iki mbok aja kaya pitik ora tau mlebu masjid bareng diingkung mlebu masjid lah dalah kerayah wong pirang-pirang kowe pegel aku rasake kok lha pitik apa tau mlebu masjid bareng diingkung lah dalah selamatan mlebu masjid nggih mboten wotel lipangan kempol gue kiai ini gitu cah brutu MC gue delek cah kuwi astagfirullah urip ra tau mlebu masjid mati goning masjid ngamuk masjide lu temenan kok urip ra tau mlebu masjid bareng mati dikok la ilaha illallah kok kono mbah sapa kok ndi kok sing mati sapa kok kono kok buri kok la ilaha illallah digendong dipikul tekan kono kae mengko la ilaha illallah mlebu gapura la ilaha illallah tekan ngarepan la ilaha sapa iki lho kowe ra tak omongi to masjide lho iki persiapan kok kaget kabeh iki lho nanti tak bulan bali masjide ngamuk kan persiapan sapa iki urip ora tau mlebu merene mati gorene ora entuk mayite jawab kok aku mau ya ora ngejak rene kok ini ana mayit ngene iki buantingan sisan kan pegel aku ya Allah Gusti kudu menang saka pangriduning setan ndang ayo lek ndang aja dindi aja sumaya ya nek umur tekan tuwa nek dugi apa ora cilaka kupingmu rungok iki mumpung kesempatan mahabbah dateng junjungan lawan lumantar Quran sampean angen-angen iki mengke wayang niku owah-owahing tiang sing ijeh ngalor ngidul ngetan ngulon ijeh urip kuwi jenenge duweni berarti urip menungso sing urip kuwi duweni ayang-ayang jenenge wayang wajib sembah masuk mula niki ana buta ana satriya ana tengen ana kiwa ana swarga ana neraka mengke tak ijak-ijake buta engko sing kuat entenono ora kuat mulya lanjut ngantos jam pinten iki mengke ya aja subuh to Tun ya aja to Kang mosok ngaji ibu niki mengke ngaji ngantos jam pinten sayang sayang sing mati jam pinten Bu ya aja ngono to yo ngaji nganti jam 3 anakmu kira lempoh apa kowe merkosa kok yo
Ngaji jam 3 nang lain. Kowe penak wong wedok ning ngisor ha ho. Nganamu sing dhuwure la lemes sak piye. Ya Allah Gusti. Iki lho Pak pelan-pelan muhasabah. Mula akhir Kanjeng Sunan Kalijaga iki kangge pralampi uripe menungso niki askabul yamin askabus simal menungso uripe ning dhuwur bumi wayang gedebok pisang pindane tiang gesang kuwi mbok tiru-tiru debok niki lho jeblokno bumi ngendi mesti tukule ora bakal ngletak nek urung tukul tunas anak-anak ini ana buah sing dipangan enak rasane mbok raketan klungsu ki meludu raketan seklimah gawe berkah sak tiba-tibane ngendi ki nggawa manfaat Allahumma terus dajal iki dibawani ngangge Slendro Songo lahir junjungan kita monggo jen dipun bawani ayo mbok gawe sesuk nggo barang suran memperingati jenenge amengeti ora metengi amengeti ngono lho bari partner lahir Kanjeng Nabi saya wengi saya nyampleng orang ngantuk malah tambah menteleng monggo Yayi inji Kakang Mas Prat ingkang Rama Sayyid Abdullah Ayanda Siti Aminah ibune nglarem-nglarem muga-muga sing maulud Nabi dina iki dawa umur gampang rizki sing lara-lara waras entuk tamba mari sing do ndek utang muga-muga iso nglunasi muga-muga sing utangi wonge lali lah apa niki jenenge seni sentuhan hati nurani entuk iwak ning ora butek banyune kidung niku tembang lan tembung tembang lalakonan tembung niku sesiran enak tembange sirik ngantem sampean terus nduk terusno lahir ing wulan Maulud lut ngene kae ayo tanggal 12 dinone Isnen muga-muga iso panen tambah kopen amin Allahumma waraso ing taun gajah apa-apa iki lho ya ayo ora mentem mik so ampun ibu ada kira-kira wong gitu tahun gajah ayo deh Muhammad asmanipun sahabate Abu Bakar rungokno kuwi Abu Imam Abu Warjid Abu Bakar ora Abu Gosok saiki wis rasa ketune wis pancen wis titimangsane wis to ditungake dalan Padang bocah kok sekate kaya ngono li Allah bekas rasa obah pola blas ayo bekakasmu nguyuh tok goblok kira-kira cah iki ayo dek Umar Usman dalah Sayyidina Ali
Ya Allah, ora ana jalma manungsa ingkang slamet ana ing dina kiamat kejaba ingkang pikantuk pitulungan syafaat. Muga-muga sing rawuh niki ya Allah wong sing bakal entuk pitulungan syafaat dunya akhirat. Amin Allahumma shallu alayya fa inna sholatakum alayya zakatun ilaikum. Kowe do maca salat kanggo ingsun Kanjeng Nabi, sing selawat sing kok waca kanggo aku ora kanggo aku ning kanggo nglebur dosamu. Men sholat alayya sholatan sallallahu alaihi asron. Sapa sing maca salat sepisan tak ijoli ping 10 sholawatan. Shallallahu alaihi wasallam Muhammad. Shallallahu alaihi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim Sayyidina Muhammadin Allahumma sholli wa sallim Sayyidina Muhammadin Laqad kana fi qasasihim ibratul li ulil albab. Allah. Setengah kali melas. Lanjut. Oke, baik. Oh niki mulai. Sesungguhnya di dalam kholasoh kisah sejarah khobar hadis iki ono iktibar pralampita piweling lulil albab kanggone wong sing duweni akal mikir. Bon, niki mulai pengajian, mau nembe permulaan, mukadimah guys. Niki maca kholasoh, yuk maca sejarah. Sib duduror dibak burdah berjanjen nasar monggo. Iki sejarah kholasoh. Nek kula terlalu nerangano maulud Nabi wis kelewat wingi kathah kiai. Iki terakhir wis mulut, bakdo mulut, janggut, sikut, perut wis kesuwen. Monggo niki. Ayo maca kholasoh, maca sejarah kangge piweling kula jenengan. Wa tilkal ayamu nudawiluha bainan nas Quran. Tembriku tafsire ketika perang Badar ula wong Islam menang. Nalika perang Uhud wong Islam kalah. Akhirnya terus perang Badar kubra wong Islam menang. Alhamdulillah. Berarti donya niku kaya cakra panggilingan, Pak. Muter, kadang di atas, kadang di bawah. Niki Kanjeng Nabi nate menang, Kanjeng Nabi nate kalah, Kanjeng Nabi nate menang melih. Nggih napa mboten? Ayo. Nek lagi ning ngisor muga-muga lendang munggah, nek ning munggah ya Allah aja ngantek adikang adikuno, aja doro mangsa bisa ning bisa rumangsa, mergo amal kula jenengan durung mesti ditampa. Niki sejarah, Pak. Akhirnya perang Badar Kubra kemenangan di tangan orang Islam. Allahumma. Setelah selesai peperangan kula mboten nerake Uhud kedawan. Barang Badar selesai kemenangan, bondo jarahan, tawanan perang tirang-tirang. Akhiripun tawanan perang niku digokke ning nggone tanah lapang, sedaya sahabat diundang. Para sahabat diundang, Kanjeng Nabi panglima perang pimpinan. Para sahabatku niki tawanan perang. Enake dipun kapakaken menggah panjenengan, pendapat jenengan. Instruksi Kanjeng Nabi. Nggih, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, monggo kula niki tawanan perang pateni mawon. Nek ora dipateni ngalang-alangi bolak-balik wong iki, bolak-balik wong iki. Pateni. Tabrak ndase karo truk brimob ndase. Pateni. Niki tawanan perang sedaya pateni kabeh kula bagian motor ndase. Instruksi Kanjeng Nabi. Nggih, sahabat Abu Bakar. Ngapunten. Sahabat Abu Bakar niki Romo maratuwa, bapakipun Sayyidah Aisyah. Kanjeng Nabi, nggih terus pundi sahabat Abu Bakar, menggah kula niki tawanan perang ampun dipun pejahi.
dipun paringi kesempatan mbok menawi ati menika kalbu niku arti mulak malik mbok menawi sawanci-wanci benjang niki dados iman Islam utawi putra-putranipun mau dibenjang saged iman Islam. Instruksi Kanjeng Nabi. Nggih. Sahabat Ali jenengan dos pundi? Menggah kula cocok sahabat Abu Bakar pendapatipun. Nah niki tawan perang mboten sadi pejahi, tapi dipun denda ken bayar pajak. 250%. Ora. Ken bayar pajak. Menawi tan perang niku kok sugih duwe duit, denda pajeke ngangge arta mengke duwite kanggo kemaslahatan, gawe dalan, tuku apa ki alat peperangan, tuku jaran kanggo kuda peperangan, kanggo kemaslahatan Islam. Menawi talan perang kala wau kere dipun tingali kerenipun, menawi talan perang wau kere pinter niku mengke tawan perang sing kere nenging pinter maca nulis niki ken ngulak denda pajeke ken mulangi anake wong Islam setiap tawan perang siji ken mulangi anake wong Islam sedasa maca nulis. Menawi tawan perang kala wau kere tur tolol iki saroni ngono to. Masaku tolol belum tahu yang nongol-nongol. Senggol iki cara saroni. Aja ngenyek kowe, isone dadi DPR gara-gara wong tolol-tolol iki. Nggih mboten? Ya Allah Gusti, kowe ngenyek muni tolol-tolol omahmu dirampas nganti tekan Black Mamba barang tak kadang. Menah. Cah kene mae kono kok, Guys. Iki menawi piye-piye aja kok guyon ngono sahabat Ali. Kanjeng Nabi yo mesem. Nggih Kanjeng Nabi, menawi talan perang kala wau kene tur goblok niku denda pajeke dibutuhke tenagane. Kon usung-usung tlasar, kon usung nggongkari panggung, kon gulung kloso, kon ngincer nyoteng ngene iki. Operator nyetel sound Kanjeng Nabi yo guceng. Iya. Nyuwun sewu sedaya pendapat panjenengan para sahabat. Niku sae sedaya ning nyuwun pangapunten kula condong kelawan pendapatipun sahabat Abu Bakar, sahabat Ali. Niki wonten kisah ringkas padat yuk saiki diangen-angen ulil albab kanggo wong sing bakal mikir. Yang pertama, Kanjeng Nabi wasawirhum fil amri, musawaroh rembukan perkaramu. Amruhum surabainakum, perkaramu rembukan antaren siramu. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusawaratan. Nggih mboten? Semua harus rembukan musyawarah. Niki rumakne. Seorang panglima perang pimpinan, ketua, niki rumakne, tidak serta-merta nutuk palu keputusan tapi ngundang sahabat sedulur bolo diundang kabeh. Senajan pirang-pirang usul teko dirungokake, endi hasil rapat iku sing digunakake. Wasawirhum fil amri, rembukan hati panas kepala dingin nyebar wit karo sabar sak wuntara ana perkara dirembuk ana masalah dipecahno musyawarah yu suket grinting kolonjono ora eling jaman semono mbiyen weruhmu apa saiki weruhmu apa bojo tuwa kok mbok krawos bendina mbiyen tau nom tau rasa jenenge manuk ndok ana sing gedhe ana sing cilik manuk kadang-kadang megrok kadang-kadang mingkup manuk kadang-kadang ning dhuwur kadang-kadang ning ngisor manuk kupingmu rungokno yo musyawarah. Omah-omah kok bendina tukaran sesuk meteng meneh ngono kok yo ora isin. Wasawirhum fil amri, apa-apa rembukan. Biasa pating slontet usulan dirungokake. Niki seorang pemimpin, masyaallah. Nyuwun sewu. Idza lam yajid laka hakidan fa'lam innalaka insanun fasilun. Nalika kowe urip ora ana sing ngolo-ngolo, ora ana sing ngiri drengki, ora ana sing ngasuti, sejatine sumurupa, sejatine sira menungso sing gagal. Rungokke Pak Lurah. Kiai Lurah dielek-elek hukume fardhu ain. Nek ora kepengin dielek-elek aja dadi pentinggi, aja dadi kiai.
Wis biasa ngoten niku. Nek jenengan urip kok ora ono sing elek-elek, ora ono sing ngolo-ngolo. Oh, gagal. Nek jenengan difitnah berarti munggah, wis diolo-olo berarti mulya. Diiri diterkeni dikasuti, mergo nek sing nikmat sing dugi saya gedhi. Sapa to sing ora iri? Wit-witan kalau dipupuk letong telek sapi, bacen godhongi jawahe gedhi. Perjuangan anjing menggonggong kafilah tetap berlalu, lanjutkan. Oke? Wis biasa, dielek-elek jarno suwe-suwe bongkok. Ngene salah, ngono salah, rewel donya iki kok. Nggih mboten? Sing pertama musyawarah. Ibu, mbok aja ngamukan, wong wedok kok ya Allah Gusti. Sithik-sithik ngamuk, sithik-sithik ngamuk. Ngamuk kok sithik to ya Allah, Pak. Ya aja dadi wong lanang donya ora ana wong wedok cepetno lawang bekakasmu, Kang. Kempit 2 minggu ngosar-ngosar kowe. Ibu, wong wedok salehah disawang nyenengno diperintah sendika sing aku lunga kerja ning omah ndonga muga-muga dukaran jam 8 jam 9 muga-muga sing lanang kerja ning jaba entuk kaya ora kecantol rondo kupingmu rungok. Kundur cucup tangane garwa jenengan salaman kali bapak nyucup tangan mboten. Lah dalah nyucup tangane wong lanang kuwi ganjarane padha karo nyucup hajar aswat. Menek kok bojomu ireng, aswate nemen. Diusek sing kenceng dahar mongko nek kondur ya Allah, siapno unjukan ning meja senengane apa. Dahar tunggonono kurang apa jikokno, wong mangan wong lanang jar kiwake ning ndidik ning kulkas. Mentah mbok tawakno kuwi lho. Tunggonono kurang apa engko jikokno bar salat isya wedaan toto-toto jambi saya wong lanang le kerja sedina ya Allah kesel kaya ngopo pijetono angger bar salat isya ora usah katokan kekno kupingmu rungok wong wedok turu kok nganggo katok lepis nganggo sabuk bangser dikunci sisan terus piye wong wedok turu katokan hukume makruh cocok. Pegel aku rasake kok. Wong omah-omah kok gegeran. Wong jenenge garwa. Garwa niku sing siji sigar, sing siji dawa. Sik ta rungokno sik. Nek sigar kabeh terus piye dawa kabeh arep lapo? Sigar kanggo wong lanang kudu bisa nyigar wektune ndi sing aku nyambut gawe, ndi sing aku ngibadahi. Wong wedok sing dawa ati, dawa pikirane, dawa pinemune aja gugu omongane tanggane sing urung mesti bukti lan nyatane. Ya Allah Gusti, kudune iki jenenge garwa, omah-omah niku masyaallah musyawarah rembukan Allahumma. Niki penting niki, berarti kula jenengan selalu musyawarah rembukan apa-apa yang akan datang apike piye. Jene pating celebung teko dirungokake, digoleki endi kabeh diterima, milih siji hormati pendapat yang lain. Insyaallah Pak Lurah, insya Allah Pak Lurah, damai sinanggul Allahumma. Wong iki dina ya Allah Kanjeng Nabi nyuwun sewu. Dakwah niku mboten paten-paten, mboten sabar didoni bendina. Ya Allah, wonge sedina ora ngidoni wonge lara digoleki digawakno apa-apa. Niku Kanjeng Nabi mboten enten dakwah kok paten-paten mboten. Kanjeng Nabi dakwahi merangkul, ya Allah, membina bukan menghina, mendidik bukan menghardik, mengajak bukan mengejek. Kanjeng Nabi musyawarah, mboten paten-patenan sabar, nganggone seni. Niki lho. Kidung sampean rungokno kidung niku tembang lan tembung, tembang lelakonan, tembung sesiiran enak lagune. Siire rungokno ngantem kowe kok. Ayo tindakno perintah Gusti Maha Kuwasa. 5 wektu lakonono aja nganti padha sembrono. Mumpung isih mengo lawang tobat para kanca. Yen wis tutuk susah ira ketun tobat njuk ngapura rati tampa. Ketun ora ana gunane nek yen ora ngowahi lakone. Ala ketun ora ana gunane maksiat terus ora ana labare. Wis ngantuk durung, wis ngantuk durung. Enak lagune sikire ngantem kowe. Masuk.
Mula mbok kabeh iki sini mbok wong ngaji iki ya Allah Gusti. Wong ngerti akhirat tanpa donya kaya wong deglok, selip kancane serik. Ngilmune donya tok tanpa akhirat kaya wong picek. Mula mondok ngaji komplit. Jurmiyah, Imriti, Mutamiyah, Alfiah, Maknun, Juman, ukudul Juman ya kudu kuliah, guys. Isine kok ngamukan, mung perkara sepele, la ilaha illallah, gara-gara beda coblosan, bubar tahlilan kok. Wong mangkat ora, nek mangkat aku ora tepaku, kene mangkat kene ora, kene mangkat